Niki kula sering maturaken nggih, nek sampean niki adu jenebat. Ngadeg napa lungguh? Ngadeg napa lungguh? Ya ora usah sungkan, ngadeg iki gak sah sampean salat apa adus jenebat ngadeg gak dadi. Gak dadi. Sampean atune jeding kok biar gak dadi sampean. Ngilmu niku fikih. Lah piye? Sampean biar mboten ngono, tapi sampean mungkin kudu lungguh. Mergo napa? Waktu sampeyan sok napa niku adu jenebat, anggota sing nalikane sampeyan lungguh niku mengo wajib dibasuh. Kowe baleni, nalikane sampeyan adu jenebat, nalikane sampeyan lungguh, kok anggota sing pas sampeyan lungguh niku mengo niku wajib dibasuh. Lah nek sampeyan ora lungguh, saged mengo niku anggotane. Lho, saged mengo mboten? Mboten, lha nek mboten berarti mboten kebasuh, padahal niku wajib dibasuh. Monggo aduse gak sah. Biar. Pun, wong lanang dubure sampean. Semro dubur to, Lan? Dubur. Sampeyan lalu tek dubure sampean ngene buka. Lah sing ketika sampean nunggu buka niku wajib dibasuh. Wong wedok. Nah, niku kan wajib diulang. Wong wedok niku nalikane lungguh. Lah niku tuh buka to niku. Lah iku sing buka niku wajib di. Lah nek ora lungguh berarti kan boten bukane boten buka berarti boten kebasuh, padahal niku wajib di basuh. Mongko adus janabate boten sah. Paham ngoten kuwi? Ketok mantuk-mantuke kok ya paham, tapi kok metenteng mende. Lah sampean biasane adus ngadeg to, yo kadang belunggo. Kudu watone ya lagi. Ngatuk kok biar dubure sampean sing mengo lho, nalikane sampean lungguh. Nalikane sampean lungguh, mengo niku wajib dibasuh. Nggone wong wedok niku nek pas lungguh nek sing mengo niku. Nek ora lungguh niku ora mau. Niku nek ora kebasuh nalikane adu jerebat gak sah.